kenalin, namaku Jiman, anak pertama dari Bapak Narto dan Bu Suratmi, yang katanya jadi beban keluarga. Tangi turu, kudu siap mental iki aku. Nganggur. Adik yo sudah kerja kan ya. Sekarang kerja ya. Terus ya. Kalau yang ini, bapak gua, bapak tersantuy di dunia. Tiap pagi sukanya minum kopi. Kalau yang ini, ibu gua, ibu yang paling cantik, dan dia itu pintar masak. Makanannya sungguh mantap. Nah, kalau yang ini adik gua, namanya Nuni. Dia itu nyebelin banget. Nah, ini cerita gua. Selamat pagi, Yuk. Selamat pagi juga pengangguranku. Oh, Tuh, mana? Mbok golek kerja-kerja kono to, Man. Adikmu lho soalnya kerja. Ya kowe penggawean mek pengangguran nek. ini lho, Bu. Lah dadi adik nang ora dadi yo penak, Bu. Lah dinae lho yo sampean titipne nggone Pak D. Yo kuwi wis ora kerjaan sama kuwi, mbok titipne nggone Pak D. Lah aku usahaku dhewe. Yo intine aku ki ning kene ki wis nglamar kerja ning ndi. Bari iki karo perusahaan kon ngenteni dari aku nih dhewe sing kon sabar ngenteni ngono. Alah, panggilan-panggilan apa nih? Panggilan kok suwera. Alah, Bu. Aduh sawo. Jajal kono. Mbok main jualan kono takok-takok kerjaan, nawa eneng. Oh, ya salah tak ujian dene ya. Lho, kok kono mejuan kono? Dolan kono mejuan kono. Piye to jeremu mah kon mejuan. Regule kerjaan tak kena kerja. Ora opo ora. Alah, wis karepmu. Ora bubuk. Nyapa lah disiram duit nang jero iki. Carane ngene mek kon nentan ngenteni iki wong tua aku nang ngono kae ya. Wis, Gusti, padha koten to. Wis, kerjaan tau kerjaan. Ini ngetasku. Bapak, Pengangguranku, ternyata di kerjaan. apa yang ini jujur aku ngamal kerja. Anda takut kapan kerja nih? Alah, Pak metu aku ini jujur aku. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam, hati-hati. Dulu cak gimana mek ngono.
sih. Ayo ya, bagus sih. Mana sih ini mah? Panas banget. Kamu enggak apa? Nggak usah. Repot ya. Bisa kita masukin ke sini. Panas-panas. Ini sih. Terima kasih Mas Yuri sudah ingat ya. Aku sih dari di sana. Alhamdulillah sama-sama. Oh iya, sebenarnya harus ada bolong. Wes mau itu, makanya sebulan kalau lagi kerjaanmu saya ini. Yo, alhamdulillah sih lancar-lancar. Bapak ibu sehat ya? Sehat alhamdulillah. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Jiman. Kamu di mana? Kok ngomong aku? Coba aku di mana? Tas dulu lah, biasa. Jalan-jalan. Aduh. Penak yo wis. Duwe kerja kok iki yo. Duwe cewek jojo lah aku. Wis jomblo ra duwe jokan. Bersyukur ya. Lah iya. Ya, Wong aku bersyukur dulu bilang. kowe penak kayak wis kerja. Dek yo wis kerja. Aku mau kerja, guys. Piye jare ngono? Kon nyukuri neh ora? Yo wis lah wis. Mbok aku bingung ini iki ya. Lah wis kerjaanmu piye? Lancar ta kowe? Enggak. Lancar. Dene omongan. Kurang enak itu. Soalnya aku proses dulu. Wah. Sudah. Enggak. Saya kalau kerja itu ya anu. Pengintain yuk. Ada komentarnya kata dia. Pasti ada sudah pasti. Tak sabar lah ya. Sabar sih. Jadi saat aku tak boleh sih. Balik. Soalnya mau kan dua hari cuma itu. Oh. Kok sudah kan dua hari. Oh. Sih kan. Oh. Ya, Man. Oh, terus ya. Iya, Man. Iya juga. Aku loh. Ngomong mau banding dengan kowe. Lah, ini karena gue suka kerjaan, aku mau kerjaan. Tapi dia ada lawan. Ini ki orangnya ada. Ayo saiki angel gue kerja. Lah mungkin iso kerja kan ya di golek dulurku to. Wah. Ya mari saiki lek ana wong jero yo angel. Wah. Nek Pak rok tinggal ya. Oh. Nah, kayak kan yo tilpune masih. Tapi dia yo sing ngenteni sih. Berapa deh? Iya. 6 bulan apa? Wah, nyusui ya. Ayo. Sing dilebokne nyusui mau meneh. Aku sing jalur mandiri ngene Iya. iki. Jadi iso jalan mandiri tapi yo suwi. Sabar di sini, Sabar. Wah. Lah lek ngono sok kowe lho lek enek kerjaan enek lowongan aku kok kerja. Terus pemain awalnya tak ada. Kayaknya apa merasa boleh kerja ini? Ya jane pengen karo ngenteni sing kono kae panggilan kowe. Pengen mah buka usaha. Siapa? Usaha kuwi ngelas ngono kuwi ngentengku. Tapi yo urung enek dana, njaluk omong tua iki yo isin. Urung njaluk ae. Kira ketemu kemudian. Kira om paham kan dia bisa bantu awakmu. Terus aku yang dia tahu bantu aku satu doang ngaji sobat saiki bisa kerja. Ngene iki prayokesane aku ngene iki njaluk timbal-balik saka kowe lho. Yo ora. Ya enggak ada dia. Pak Wah. Ciman to? Nggih. Nah, lho? Cuman lho kancamu. Nggih. Cuman yo kaya adekmu dhewe. Iki ora perkara tiba-tiba lho. Iki perkara dadi nurani seorang kanca. Ngeten iki lho Pak malah ngerepot gitu Pak Jeno, Pak Jeno kula ngeten iki. Ndak. Iki mau anu. Bapakmu koyo tas telepon.
Udah mulai. Wah, gini. Gini pakai dari kita tahu langsung. Aku yuk ngomong apa? Harga apa? Buka apa ngelas apa? Nggih, pengen buka kelas kula, Pak. Wis to besok iki aku aneh rate. Anggaran nang kene ae. Iki engko ibumu tak omongane. Wis to. Ini awakmu sregep iki paten iki tak jane pangan hukum wis to. Iki putih wangi juga Iki Pak Jono tak semangat ya. Kula matur suwun banget. Kurang direpoti ngeten iki, Pak. Kula matur suwun, kula bakal semangat ngoten iki. ke omahmu dhewe lah. Nggih. Iki nek wonten kula tak nyuwun pamit pisan. Jujur aku dhisik yo. Kok jeneng matur suwun banget. Hati-hati yo. Nggih, monggo. Jujur, Saya saya kabar yo. suwun yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Le? Wis oleh kerjane? Urung, Pak. Karo cucu cuma ngenteni kok. Alah, Lah piye lho Bu, pas kae iki lho Juju mlebu iki lho gara-gara Pak Dene. Kuwi ngono lho kok ngenteni sian. kalau lek raniat yo raniat ngono lho. Alah Bu, Pak. Asu. Iya anakmu kae. Sopan kang ngono kae. Wis piye, Bu? Wis angel diomongi pisan. Ya apa malah emosi di Astagfirullahaladzim. Tapi omongan orang tua aku gak enak dengan aku. Aduh. Yo, tapi gak ora tingonoknya aku yo. Paling yo ora wani ngomong gone bapak Johan memang. Aku yo kudu bersyukur Mas yo. Aku kerja. Tapi alhamdulillah aku dikei kepercayaan yang Pak Jono di buka nih bengkel lawas. Alhamdulillah aku. Intinya berarti titik sukses wong kuwi beda-beda dan carane menggapai kesuksesan kuwi beda-beda. Mulai sesuk aku tuh semangat. Bismillahirrahmanirrahim.